Baik, telah hadir di tengah-tengah kita Antut Sutanto dari Malang, yang akan mempersembahkan lakon Dosomuko Gugur. Selamat menyaksikan. Tepuk tangan untuk kita Antut Sutanto. Hoi!
Yaksa Kurari sedeng nalendra yaksa kang lelagu kang malawalengkang gambira marang ngisis yung metu Prabowo lesos lirha prakempo Iwang kala rudra mas patik raja dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe anak kula nang Drajit kowe wis katon suwana ning abyantraning pun Ramadina iki le nuning nggih Ramadiwaji kepiye nggonmu ndak utus ngawat-awati anggone pamanmu Kumbakarna magut jroning rananggana mestine pamanmu unggul jurite ya apa ora le lan di pamanmu Kumbakarna pagine ya ora bareng sak laku musuhan marang panjenengan ingsun. Waduh, Ramadiwaji. Kepareng kula menika matur Ramadiwaji. Piye? Tumuli matur mesti saiki Rama Wijaya sak munyuk-munyuke pisan wis padha tumpes tapis. Kowe arep matur apa? Ketiwasan Ramadiwaji. Ketiwasan sing kepiye? Paman Kumbakarna kasambun ing rana gugur madyaning palagan. Piye? Yang satara Gunjang ganjing langit kelap-kelap katur kinin sangalis risang mawe gandrung sabareng kadulu mukir moyak maik keparat ora sithik cacahe Senopati Ngalengkondraja sing sekti-sekti mandraguna sing mentes-mentes kasektene suprandene saiki wae siji wae ora ana sing pecus
tandang gawe goblok pekok bosok kupinge. Jen, kowe barang yo ngono. Weruh pamanmu mati kok meneng bae. Anak lanang ora bisa gawe muktine wong tuwa. Ora modal sisan kowe bangsat kowe. Wah! Kang kadi sutama Gusti sasangka kasungan surya para banyu rumungsung kaswa ing dewa keparat dewa radil Yayi Kumbakarna kuwi sekti Mahambara jagat tanpa timbang kadigdayane. Mbok Karna. Dewa Semana bisa gugur mungsuh Rama Wijaya. Moka dewa kuwi mau ora pilih kasih. Dewa. Wadya balaku tumpes bandaku ledhes donyaku keles kabeh mung sabab prange Dasamuka lumawan Rama Wijaya. Yen nyata-nyata dewa kuwi mau pilih kasih, yen nyata-nyata jagat mbataya Rama Wijaya kaya wis ora ana gunane meneh perang iki tak tutukake. Dasamuka wis koncatan jaman kencana. Dasamuka wis kelangan wujuding kaprawiran lan kaluhuran. Yen ngono perang Pawagakara cukup semene wae. Wis ora ana piguna uripe Dasamuka. Ingkang tansah dadi cadanganing jagat. Becik aku jegur jroning geni wae mangke rumiyin Gusti. Wah! Soroting pandam sumulu hamadangi jroning pasareyan remu-remu kalingan ngarangani manggih rumiyin Gusti. Perang Pawagakara menika ampun dindhek niki perang dereng rampung lelakone. Lah kok sampeyan ajeng mutung niku pripun? Tanggapane nganti engko jam 2 urung rampung kok mutung saiki niku pripun sampeyan niku? Aku wis kalah kok. Ora ana gunane tak batutke meneh iki ora ana gunane, aku wis kalah. Kalah nggih golek utangan lho sampeyan niku pripun? Kok bingung niku sampeyan niku? Cangkemmu. Aja celometan, kalah perang kok dikon golek utangan niku kaya wong ngeslot wae kowe kuwi. Lah nggih. Aja guyon kowe. Ngaten nggih sinuwun. Piye? Kodrate jagat niku wau mung nandur kalian ngunduh. Tembunge jaman sakniki pilihan dan resiko lho niku. Nek wis nandur apa wae ya kudu gelem ngunduh undu-unduane. Yen wani milih ya kudu wani nampa resikone. Ukume jagat niku nggih kaya ngoten niku. Nanging wurung panwurunga. Aku bakal kalah, Kok. Yen perang iki mau ditutukake, Dasamuka bakal mati tanpa ana gunane. Mati nggih dilakoni wong niku kodrate Gusti kok pripun melih sampeyan niku. Sakabeng sing urip niku bakal teng pundi yen boten mati. Urip niku mung pisan niku mbok dadi wong sing tatak, ngoten. Urip sepisan niku mbok dadi wong sing tatak, ngoten. Ambak kaya Janggi Srana ning nika tatak ningon. Tur malih sampeyan niku murid napa tesih kurang dawa. Prabu Dasamuka niku wau menangi jaman sugenge Prabu Danapati Nglokapala. Jaman sugenge Prabu Harjuna Sasa Brawing Maespati.
Zaman sugenge Prabu Banaputra ing Ngayodya nganti sakniki tesih menangi putune Prabu Banaputra sing asmane Raden Rama Wijaya. Lho. Umur sampean niku pentika pinten umure wong. Kok isih wedi mati niku pripun sampean niku mau? Nanging pripun? Yen to nganti aku mati ora ning tanganing Rama Wijaya, jenengku bakal cinatet nista ning sejarah uripe menungsa selawase. Kula kandhani nggih. Sejarah niku mau tinulis dene pawongan sing menang. Kula baleni melih. Sejarah niku mau ditulis kalian wong sing menang. Sejarah niku durung karuwan padha karo kasunyatane lan kedadeyane. Tegese sapa wae sing menang niku bakal kuwasa nulis sejarah sakarepe atine. Oh menang kok, lha pripun melih? Lan meneh luwih nista pundi Nalendra gugur mabyaning palagan yen tinimbang kalian wong mati nglalu. Lho niku. Prabu Dasamuka niku ratu kondange mbrebeki jagat. Lah kok jebul mung mringkus niku pripun sampean niku? Jebul mung sak menir aping sampean niku mau. Luwih becik sampean niku mau gegelung malang pupur lamapan kembenan minting-minting bengesan abang branang. Cangkemmu! Lagi iki ana menungso kang wani ngundha marang Prabu Dasamuka. Lagi iki parat munyuk elek kowe. Bebasan tek amek kurang golek. Kepara kowe wani madonake Prabu Dasamuka, bosen urip kowe kok. Sampeyan ajeng nesu mang nesu, ngoten. Nggih monggo, ajeng mateni kula nggih mang pateni. Kabare Prabu Dasamuka niku wau duwe gaman sing ampuh kliwat-liwat. Coba kaya ngopo tak tontone. Wong edan saben pedang pecah ndiasmu kowe. Wah! Dasamuka kawruhana lamun ulun iki Bathara Wantaga. Babar pisan kowe ora nulih marang lelabuhaning para prajurit ingkang wis padha gugur nepani prajane. Sawangen kae para luhurmu padha ningsem mulat marang pakartimu. Mula yen tok duduk-duduke nggonmu bakal ngucireng yuda. Dudu sapa-sapa, aku dhewe sing bakal nglebur praja Ngalengka kowe. Lakon kok ngidapi-dapi kok ya ngene lho. Pripun? Arang-arang lho adegan kaya ngenten niku arang-arang lho niku saya. Lagi iki aku weruh Kyai Lurah Togog Triwikrama. Lah niku nek mboten cucuk biayane mboten kaya ngeten niku wae.
Raja Dewaku. Orang kira jebul Punakawan Ngalengkana sing duwe katiyasan kang edapi-dapi. Kang Togog niku pancene sanes wong lumrah, ngeten. Kang Togog niku mboten damen-damen niku mboten. Kang Togog niku menungso setengah dewa dadi kandanganing Sang Hyang Hantaga nggih Sang Hyang Tejamaya. Niku. Niku dewa pinuncul dewa linumeh Sang Hyang Rudrapati utawi sing rinten dalu meng sembah-sembah niku mawon nuwun sewu tasih kalah sepuh kalian Sang Hyang Hantaga. Apa ngono lho? Nggih. Lah nek kowe kula niku asisten dewa, ngeten. Kula niku nggih calon dewa Bathara Sarawita ning nuwun sewu sementara niki kula dadi peniti gamelan ngeten niku, Mas. Lambemu. Lah banjur kae mau ning endi lung? Sinten? Togog mau ning endi? Sing jenenge Pukulun Bathara Wantaga utawa Bathara Togog mau ning endi? Nuwun sewu, nek nyebak niku nggih sing pas mawon. Pukulun Bathara Wantaga utawi Pukulun Bathara Tejamaya ngeten mawon. Yen Togog nggih Kyai Lurah Togog ngeten mawon. Lah iya, Togog mau ning endi? Padatan pados papan ingkang sepi. Kinarya nglermaken raos tiyang niku nek pun tuwa niku nggih ngaten niku wau. Bar triwikrama pisan terus leren ngleremke rasa mulihke suasana. Ngaten. Ning beda kali sing nom-nom kaya ngaten niku wau. Bar triwikrama terus leren diselani udut ngombe es teh terus engko budal meneh ngaten niku wau. Ngono ya nggih niku nek kula riyen niku. Kula pun diwakili bontet niku saniki. Apa kowe ngerti ing endi anak kula nang Indrajit? Raden Drajit niki mau sampeyan dupak mencelat nabrak beteng kraton nganti temboke bareng ngambrol. Terus Raden Indrajit niku mau ngantos dawah lan wonten ing gladak terus sakniki teng pundi kula nggih mboten sumerap. Pijet yae Mbak Menawi. Mbak Menawi njenengan nuwun sewu ndangu kalian para abdi sanesipun. Buta tuwek elek Pulon tani, rene yo sendika ngestaken dawuh sinuwun. Leng-lenging driya manggung mangun kung ganduh angri manglilena panpokanin. Mulantana mulantani nitya gajah sewu mapa yana gentha mas malela kinapa ngen gading niki duk brubuh ing ngalengka sinengkakna senopati sirna sampyuh kalahi ora ing sak gugure Paman Prahasta kowe Puron Tani sing ndak dadekake papih ana ing Ngalengka Ndraja kene kawula nun inggih kaluhuran dawuh pangandika paduka ingkang sinuwun. Apa kowe weruh ing endi Gusti Mundrajit dina samangka? Menawi wonten lepati ngatur kawula diagunging pangaksawa paduka Gusti kula Sang Prabu Dasamuka.
Sasampunipun Gusti kula Raden Drajat nampi deduka saking paduka ingkang sinuwun. Lajeng paring dawuh dumateng kula kene nyamepakaken para wadyabala wamper pangendikanipun bilih Gusti kula Raden Megananda. Bilih Gusti kula Raden Drajat piyambak ingkang badhe jumeneng Senopati Ngalengka. Ngono! Iya walah. Hei! Anak anungan Indita bagus tenan tekate Drajat merga dadi wis tau tak kudang sok nek wis gedhe kowe anak lanang sing bagus dhewe tak gadang-gadang iso ngrabekke marang wong tuamu wedan dasmu umur 5 tahun tau tak dumungsuh singa barong dipiting gunung nganti mati dening Drajat umur 7 tahun Drajat tak dumungsuh gajah saka Kamboja dening Drajat tralene gajah dilarak gadinge dipokah sirahe ditempiling sepisan nganti sigar mlabat sirahe mula pangrasaku ora gampang Rama Wijaya bakale ngasorake yudaning Drajat dina iki Patih Purantari wonten pengendi kowe ngadhawuh isih pira cacah wadya Ngalengka namung kantun sekedhik sinuwun kathahipun sampun sami pejah sing isih urip sami nandhang tatu aja ana sing entuk pamit kabeh buta kudu budal prajurit raseksa sing lara sing tatu waton dislomet udut isih jenggirat cekelana gaman lah prajurit sing budhek pripun niku kon mangkat wah wong krungu nang mangkat mung njaluke mung kopi ayo budal dina iki
lan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wingasepi sini pentaleng ing kalebu pambukaning marono ing Gusti kula Kanjeng Pati Sugriwa wonten dawuh menapa animbali para wadya kepareng wanjara talinganipun Nadi Paduka kula pun kapijaya hanila nun inggih Paman Sugriwa kula pun anjani putra inggih Anoman sumadeng dawuh senadyan to kula pun kapijaya anggoda kepareng kula nungsung pawartoswa para wadya bala wanara kabeh wis ora ana sing ndak arani aja kagiat rasane atimu awit ndak timbaling dina samengko sak gugure Senopati Agung Ngalengka Raden Kumbakarna pancene nilakake kelamun saya ngandelong balisane Ngalengka kepara wis meh tapis kekuatan Praja Ngalengka ananging kahanan kang kaya mengkono kuwi mau aja ndadekake sira kabeh padha nyuda marang kaprayitnanmu. Awit wis kacehna lamun Prabu Dasamuka kuwi mau mungsuh kang julik kebak ing pangreka daya. Lamun wigih tumindak cidra, mula aja tok kendheni nggonmu dandan kepara kencengana. Siaga sawega ngadepi marang kahanan apa wae. Sikara bala kang tumingal parang campo samya ngedal tadet wileting gonto dahye manggung manguncang niti Api saroba marak tanpa katimbalan ning paligawe apa marake matura kawula ninggih sinuwun kepareng matur bilih Ngalengka Ndraja angedali jurit sapa kang dadi tetinding para wadya bala Ngalengka raja putra Ngalengka pura satriya bikukung pura ninggih Raden Indrajit yen pancen mengkono jayanila wonten pundi kowe ngadhawuh Gusti Ketapa wadya wanara ngrabas sing mungsuh ngestaken dawuh panyuwun pamit madhal pasilan. Mangawur-murahan tengaraning ngajurit ing wadya balane Rama Wija sing wanuh wani mapake laku kuwi
Kapi anggen Radenono ora warani aku tinggal gelanggang tulung playu. Wah, kalakon gigit sing pengapit pedhot gulumu parat kowe.
Keparat murang toto tumpes tapis madya bala ngalengka ndraja siji wae ora ana sing isih urip mung kari Indrajit ijen tanpa ruwang. Madya bala wanara aja padha pikirang-kirang gumuyu. Nadyan mung ijen aku ora bakal mundur. Tampanana pusaka kadewatan Kyai Nagabasa dene iki ndak jaluk gawemu. Mangun gung gandu hangri mang lilin tanpa kanin jagat dewa Bathara Senopati Ngalengka mung kari siji wae gawe pengiram-iram gawe pengabaran bisa satemah para wanara padha kasangsaya wadya wanara padha mundur dhisik sing patu lan sing mati padha digotong digawa bali makuwun. Ayo mundur. Sang saya dalu hararas abyor kang lintang kumadhap isti sunyo tengah wengi ulo marang gandaning Puspita kareng iwaning budyanira
Kakang Narpati Sugriwa wonten wigatos menapa dene ketingal sumengko pengamak Bajra Prapta jingandika wonten ing mriki Kakang waduh sinuwun ketiwasan ngalengka Ndiraja ngedali baris ingkang prindian dening Raden Indrajit minangka sirapatinipun nalika para madya ngalengka sampun tumpes tapis Raden Indrajit ngedalaken pengabaran wujudipun pedhut anggem buleng ingkang kemuwisa. Para wadya, ketampan pengabaranipun mengsah kathah ingkang nandhang kandhen. Ugi boten sekedhik ingkang sami pejah menika kala wau Raden. Kakang Narpati Sugriwa Haywa samarda urmuhun kula sampun nate pinaringan pusaka dening Pukulun Bathara Narada ingkang wujudipun lata maos sandi inggih maos sandi lata dene daya pigunanipun kinarya maluyakaken para kabibala kala mangsanipun ketaman wisa walah dalah syukur menawi mekaten menika Raden ananging maos sandi lata menika kala wau nalika semanten kula tanem wonten lengkeng Gunung Mangliawan ingkang mangka Gunung Mangliawan menika tebih papanipun. Ndara. Menapa paring kula munjuk atur to Den? Iya Kakang Semar kepiye? Babakan godhong maos sandi ingkang papanipun tebih menika kala wau, sekedipun pundhut boten kanthi dangu kok nggih. Carane kepiye Kyai? Paduka menika ora gadah abdi ingkang saged ngambah gegana kanthi kesit apindho tatit. Prayogi dawuh kemawon dumateng Raden Bayu Suta inggih Raden Anoman. Kinten mundhut wontenipun lata maos sandi menika kala wau Den. Kakang Narpati Sugriwa. Menapa wonten suwanipun Anoman? Anoman. Mrene ya nggih tinimbalan dening ingkang sinuwun nggih. Anoman malumpat sampun ana winting naga sari mulat mangandhap katingal ing abdi paduka kula pun Anoman cemadeng dawuh Anoman mestine sira wis weruh lamun samengko para kapibala padha kasangsi kena pengabaraning Senopati Ngalengka lajeng menapa kula ingkang kadhawuhan mapakaken Senopati Ngalengka menawi panjenenganipun mekaten dawuh paduka keparenga kula nyuwun pamit kula tigase jangganipun Senopati Ngalengka menika kala wau mangko hurumiyin Den sampeyan ampun kemrungsung cah nom kok Kyai cah nom iku kudu cak-cek sacet-sacet trengginas trampil nggih ning dirungokne sik ngeten dawe niku dereng rampung sampean mung kesusu sing arep lunga sing arep mangkat wae sampean iki. Tekan kene mung arep jujuk kontrakan to sampean. Anoman wonten pendika ing adawuh. Biyen ingsun wis nate pinaringan dening Jawata. Wujude lata maos sandi ingkang dayane bisa kinarya usada kapibala lamun kalani ketaman wisa. Nanging nalika semana godhong maos sandi ki mau banjur ingsun tandra ning Gunung Mangliawan
kula kang saka kuwi dina samangka sira sunutus njupuk lata Masanti kang mapan ning Gunung Mangliawan. Ayo. Selak manapa karo sing manah kula nyumerapi kananipun para kadang Padyawanara. Keparing rika langgan manggih kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu bidhal dhateng Gunung Mangliawan sinuwun. Cukat cakut rengginas trampil ora ngilang-ilangake dadi pulunane Nerpati Sugriwa. Nampa dawuh langsung mangkat ora dadak nganggo mengko-mengko. Trengginase niku kula mboten maido. Ning nika mengke kurang-kurang bejane saka wirangan. Kewirangan sing kepiye? Diutus ngupaya Lata Masanti lajeng bidhal lan napa Ndara Anoman niku pun pirsa wujude godhong Masanti. Lah nggih dereng to? Weh, lah dalah. Oh iya. Wong aku wae sing luwih tuwa tinimbang Anoman durung tau weruh wujude godhong Masanti kok. Apa meneh dapure Anoman. Ah nggih, monggo dipun tenggo sareng-sareng kados menapa budidayanipun Raden Anoman menika kala mau, Raden. Nggon kumambah ning gegono. Sekedheping mitra wis tekan sekuning Gunung Mangliawan. Bakal tak upaya dununging godhong Masanti dina iki. Dalah. Saka sengkuting tekad nganti aku lali ora nyuwun pirsa jinuwun Rama kepiye wujude kang arane godhong Masanti iki mau. Ing kamangka tetukulan kang tuwuh ing Gunung Mangliawan iki mau akeh banget tur aku ora apal jenenge. Wah, lah kepiye iki mengkone? Yen aku bali tanpa karya kaya dibeset raiku dadi geguyonane kang padha nyawang. Ah, tinimbang ora entuk gawe. Gunung wae sing tak bedol, tak aturake Sinun Rama Wijaya dina iki. Semareka den prayitna jemuri sambali titi tundha gagak ngareng titi tundha gagak ngareng mangsa candala ing bergegek ugek-ugek biyo lah kok wujude Ron Lata Masanti niku gedene ora jamak.
Gek gedene semene niki mengko njur carane nggone nambani niku mengke pripun? Kowe iki aja ngece Kyai. Cak-cek satset cukat cik tringginas trampil dupeh cah nom. Iya. Aku ngrumangsani isin wis rumangsa kewirangan malah mbok geguyu. Sok melene niku ampun dibaleni, ngoten. Nek dikongkon karo wong tuwa niku digenahke sik, ngoten. Ampun nganti nggah nggih ning tanpa ana panjane babar pisan. Iya, Kyai. Aja mbok ije terus isin tenan aku Kyai. Sinuwun Ndara Rama. Niki ndika upaya piyambak Latama sandinipun Ndara. Ana kidung rumeksa wing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh jem setan datan purun paneluwantan ana wani ora pangling paman Gunawan ingkang dadi pepalanging sedyaku ing ngatasé kowe sapriya apa ora isin kowe tumindak cidra kowe mengkono ki mau mbuh ora idep sing kudune sing rumangsa isin ki malah kowe paman awit malik paningalmu ngombyogi marang mungsuh ingkang bakal bedah marang negaramu ing kamangka rina wengi kowe wis nampa kekucah kamukten ngalengka saka paringane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka kaya ngono kuwi mau apa ora jeneng ora idep isin kowe paman Indrajit nggih wong bagus kowe entuk ngundhamana marang aku nanging sadurungipun paman bakal ndongeng marang kowe aja kagan wuwus dene iki aku apa kowe sing praping pralaya kowe sik urungokno dhisik dedongenganku nanging kowe mengko aja kaget yen wis krungu dedongengan iki Murgage kondo kawruhana ya nggih sejatine biyen ibumu Kakang Mbok Dewi Tari ki mau mbabarake putra wadon nanging sareh ning kabeh padha kuwapriyen to bayi wadon ki mau besuke digarwa dening ramamu Kakang Prabu Dasamuka mula bayi wadon ki mau banjur ndak larung oning Bengawan sak banjuri pun paman nyipta mega mendung dadi bayi lanang ndak akokake putrane Kakang Mbok Dewi Tari bayi lanang kuwi mau banjur dening ramamu diparingi tetenger Indrajit ya sira iku dadi kowe iki mau aja kaget Prabu Dasamuka kuwi mau dudu wong tuamu dudu Sudarma sing ngukir jiwa lan ragamu wis rampung nggonmu wis lho kowe kok ora kaget ki piye lho mau jare ora entuk kaget kudune kowe iki kaget. Sing ngudokke iki sapa? Sing nitani sapa kowe? Kanjeng Ibu Tari sing ngendika nanging kuwi kabeh ora ngomahi rasa kurmatku marang Kanjeng Rama Prabu Dasamuka kang wis luwentah marang aku.
Wiwit Indrajit isih cilik nganti tekaning dewasa, anteping tekadku lebur tumpur tak temoho. Kinarya ngluhurake wong tuwa sumrambahe marang bangsa Ngalengka. Ning kok sik pikiran luwih dhisik kakan pangucap mati dening aku kowe parang. Ayo Lenyo, orang-orang aku tinggal gelanggang tolong pelayu. Ayo. Oh. Lo. Oh. Wah. Wah, orang ngira babar pisan. Kadangan nom sing jeneng Lesmana. Nanging dudu Indrajit yen kepepetan marang bebuden. Aku bakal ngambah ning Gegana. Umpetan marang Mega Malang Padyawanara bakal ndak tibani jemparing Naracabala. Pawa kaki padha dipun eling ing pituturing siraga satriya warani ing Yayi Lesmana Murdaka kasesreyudani lawan Indrajit Megananda wektu dina iki ngudani panas saka Ndrigantara. Ah inggih. Niku mengke pinanggih gampil. Kula ingkang badhe paring sasmita dumateng ingkang Rayi Raden Lesmana. Tegese piye Kyai? Wontenipun mega mengke kula serate kula singkirke mangke rak ngegla cetha Raden Indrajit lan tumuli Ndara Lesmana nglepasaken jemparing tumuli tindakna Kyai.
ngembuleng gandaning Duparatus gaharu yang rasa mala kumendeng kukus angebeki sanggar palengganing taman sopo mantram sakti menyang puji sesanti datan kendat mijil saking lati kusumaning ayu putri mantili tan wonten kang jinipta muha ngungguling yudha sang Rama Wijaya gaya mudhar smedi sang yahdu pimidhanget swara wijiling sabda sang Rahwana Raja Sinta aja kaget aku sing Prabu wong ayu Sinta Sinta aja nganti kowe keladuk ati bela penampa warangkakno patermu Rahwana wis golong gilik tekadku tinimbang aku tok urda paripeksa aku becik mati bae pageniya kowe kuwi mau ndak aku bakal rudha peksa. Aku wis krungu pekabaran lamun dina iki wis tapis Senopati Ngalengka. Piye? Mestine banjur ngenes rasamu mupus sangen-angenmu awit nglenggono lamun tangeh bisa unggul mungsuh Pangeran Rama. Gusik. Banjur tok senggo aku bakal nganyut tuwuh nanging sadurunge aku bakal ngrubda peksa marang kowe. Ngono. Iya. Sinta. Naren. Upamaku darbe niat kepingin ngrubda peksa marang kowe kena ngapa dadak nganti dina iki? Wis pirang taun lawase kowe mapan ning Taman Soko? Wis pirang taun? Rahwana Raja Ratu kang mahambek wengis banjur apa sediamu manjing ning papan kene? Sinta aja tok sengguh yen padha semuka maras kang sarta miris mlat marang muncrating marus. Jagat wis nekseni lamun Rahwana Raja ki mau sekti kalintang Sudibya Mahambara. Yen ucapmu jumbuh lawan kuwanen mojo kesuwen ningga papak negeri daning Pangeran Rama. Perkara tanding yudha mungsuh Rama Wijaya ki mau gampang. Nadyan Dasamuka ki mau ijen tanpa rowang. Rama Wijaya sakwadya balane ora bakal bisa ngucekake marang kulitku. Nanging sadurunge aku ngrampungake pitungku marang kowe, mula dina iki aku pengin takon. Ana bab-bab sing bakal tak babarake marang kowe. Banjur karepmu piye? Tak rewangi kula wangsaku kerut. Wadya balaku mawut. Bondo donyaku larut, bot-bote aku kepengin gawe aruming bangsaku. Akaliya raharjaning kawulaku. Aku kepengin Praja Ngalengka Ndraja gemah ripah krana kecondhokan titising Bathari Sri Widawati. Dasamuka nadyan sedyane utama lamun kanthi tumindak cidra wekasane mung ngamoh marang lakon kang nista. Mbah ora idep. Nadyan jagat saisine ngarani lakuku nista sing bakune aku becik. Kowe wani nyidra marang garwaning Sang Rama Wijaya wis dadi tekadku. Merga sak gagah-gagahe wong lanang ki mau kowe mau yen bisa ngrebut marang bojone kancane.
Krungu kowe. Mula ketang rasa hormatku marang Bathari Sri. Temah aku ora tau cilik ngepok singgol gedhe-gedhene Rudapaksa marang kowe. Sinta. Cukup semene nggonku nglairake kimbolaning atiku. Tak dadaki. Yen to aku sing nandul perkara iki mula aku ora bakal ndhop nampa undu-unduane tak papakne kridaning Rama Wijaya. Nanging Sinta, sadurunge angkatku magut pupuh aku mung kepingin mangerti rasamu kira-kira kowe iki iso nampa kekarepanku iki apa ora. Kage Wangsulana. Aja mau meneng bae, wis yen kowe gemang mangsulan nganggo pangucap. Wene ana pratandha supaya aku bisa ngerteni. Yen iya kowe noleo. Aku tulen sithik. Kinarya pratandha yen atimu wis bisa paring pangapura marang aku. Wong ayu Sinta. Aku tresno kowe. Aku tresno kowe. Aku wene ana lapat utawa kowe iki mau noleo. Sung pertanda kanggo sanguku magutuning Rananggana bisa unggul yuda. Aku tresno kowe. Kowe noleo. Kowe noleh. Wah! Sinta noleh. Asri rengganing gunung tertane balumbang baning sakar cinam bangan mapak ingkang sari-sari Yayat Taman Ngargasaka Unggiwaning putri mandili wong kuning Rama kowe sing tak enteni ngrasuk keprabon kowe dadi ratuning kethak sapa ingkang nyekseni nggonmu dadi ratu nadyan kowe iki mau duweni kapinteran bisa ngitung cacing lintang ngukur dhuwuring langit njajaki jroning samudra nanging kabeh iki mau sapa mantranemu wekasan dadi aber tembah cabar mekasan kabur merga kowe kibir. Ayo tandang Rahwana Kisana
wong kang kepaung keladuk punggung aja ngendelake dupeh dadi wong agung rumangsa wis duwe pepayung ning wapakmu kang gandrung keladuk liwung mekasan dadi wuyung tan wurunga mengko nyawamu rampung lho ing atase kowe iki mau menungsa lumrah sedoyan mambuka panganan ing jagat ora bakal mandi sotmu keberbeken kupingku ngrasake sumbarmu nanging kuwi dina iki bakal tak terake ana kaling Sang Hyang Yama dimen kacemplungaku ning madyaning kawah candra dimuka umpamane rada mendak rasamu rada mendha kamurkanmu rada manglung gulumu rada tumiyung gegaksanmu aku kepingin gandeng tanganmu sarana tanganku tang tengen tegese kuwi tak ajeni bakal ndak sumitrani dadi sumitraning Rama Regawa bebarengan nggonku hangesti kamulyaning jagat pemayur hayuning jagat gawe katentremaning kang sarta anyipta manunggal jati piye wong jerih getih wedi mati wani tanding bareng aku sing tak wedeni apamu sawangan aku ayo pilih kan mungsuh karo sapa Ki Dasamuka ngundang baru iki mburi iki margot ngurine iki mau Mbah Nata ngurine Mbah Nata meneh mburi kae mburimu kuwi Pak Kamto sing mburi dhewe kae mau Kartosura pilihen kowe arep tanding karo sing endi? Niat murine mayang apa arep dodolan Dasamuka? Tenimbang mengko sing arep sing mburi dhewe kae maneman mergo regane larang. Luwih becik aku sing margot kuwi wae. Tanding ngono aku. Ulangan Dasamuka bangka kowe. Guntur kang
Bapak Depani Bantala kepanduk jemparing Kadiwatan Ki Guwa Wijaya satemah dodo pecah getih utas prambahan paring lemah sanalika dadi pecah wata kadadak ana daya geter perbawaning Aji Pancasunya nglimputi kuwandaning Sang Prabu Dasamuka sakala gregah ya winungu. Romo sawan mutar kowe ening wong gerang dombani marang wong tumindak luput yen ora Semar sing nglarak marang menungso iki mengko ora wurunga menungso kae ora bakal bisa mati. Kakang Togog Dik Semarene ngopo Dik? Ora sandadak nganggo abang-abang lambe Aja tok bajutake nggonmu ndombani mapak culika budi nista pambek angkara murka kaya si Dasamuka kae. Kang Togog kudune nglenggono yen ki wis wancine ndandani jagat. Karepmu piye to, Mar? Aja tumambuh kowe Prabu Dasamuka kae ketaman jemparing Indaraku Rama Wijaya mati urip meneh. Kosik to. Apa kowe iki mau ora tau krungu kabar yen to Prabu Dasamuka kuwi nggadha Aji Pancasunya ingkang dayane kalih sing pepati mula ora moka yen Prabu Dasamuka saben mati dipanah njur urip meneh. Semar karo Togog kuwi mau padha-padha wong gerange. Aku aja tok abusi kaya bocah cilik wingi sore. Prabu Dasamuka saben ketiban panah banjur urip meneh kuwi nek panah lumrah. Nang iki mau jemparing Kadiwatan Kyai Guwa Wijaya. Gurune Prabu Dasamuka Pendhita Sunya Pringgo arane Resi Subali kae. Ya ngaduh Aji Pancasunya nanging ketaman Kyai Guwa Wijaya ora mindha gaweni. Lah bareng muridé kok ora ki piye kowe Waduh, konangan iki ya. Ning mengko dhisik. Kowe aja nglumputi aku, jaragan pancen wis dadi dawuhe Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Menang. Tejamaya ki mau kejibah momong golongane titah sing hambeki angkara murka. Dene kowe semaya momong golonganing satriya tama. Tapi wis dadi kodrate. Isen-isening jagat kuwi kabeh kudu nganggo tetimbangan ngono. Ngerti ra kowe iki? Kabeh kudu nganggo tetimbangan. Ana padang, ana peteng, ana becik, ana ala, ana kang utama, ana kang angkara murka. Pancene bener kandhamu. Kang Togog, kudune pancene sarwa timbang nanging dina iki jagat duwe gawe. Nyuda boboting angkara kang dina samengko wis meh nguwasani jagat.
Mula lerenono dhisik sawetara panyengkuyungmu. Oh ngono iya. Dimeni adil aku ora bakal nggunakake daya kemayan ning Yayi Badranaya uga ora entuk nggunakake daya kemayan. Piye? Dil. Ayo. Ngono. Nek ngono. Iki rampung perkarane. Semar entuk bantu daya kemayan apa-apa. Isih ana cara liyane. Ndora Anoman mang mriki Den. Kyai Semar ana dawuh menapa Kyai? Mang tingali nika junjungan dika sinuwun Prabu Rama niku keseseryudanipun saben Prabu Dasamuka dipun jemparing pejah tumuli gesang malih. Njur aku kudu kepiye Kyai? Sampeyan niku rak kulina bedol gunung, mang bedolke gunung kang ngurungan nika. Njur di enteni dhisik mengko sareng kaliyan Sri Rama Wijaya namakaken jemparing Prabu Dasamuka mang tamblek gunung kang ngurungan. Mengko nek nganti dadi dukane sinuwun Prabu Rama kepiye? Mboten nih. Upama nganti duka. Yen nganti duka mengke mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sing tanggung jawab. Oh iya, aku mangkat Kyai. Duduk kita sarantah dhamma malaka. Sapan berat wis bangkit lulungan rasa. Lawan jagat saisine. Apa papandane lindhu bumi gunjing samudra kocak. Hanyar iki lumareping Kyai Guwa Wijaya. Prayitna Dyan Anoman. Yan amblek gunung mring Sang Dasamuka.
Matio ragane Dasamuka. Ning nyawaku isih sumanding lan rumasuk jroning sanubarine wong-wong kang tuwintak angkara murka. Dasamuka isih urip. Dasamuka isih urip. Dasamuka isih urip. Dasamuka isih urip. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk Ki Tantut Sutanto. Dan kami mohon untuk Bapak Ibu dosen yang lenggah dan hadir dapat mendampingi dan ikut foto bersama. Beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi kepada Ki Tantut Sutanto yang sudah menyajikan lakon Dasamuka Gugur. Terima kasih Bapak Sugeng.